Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita, luar biasa. Nggih. Yai Budaya nggih. Iki lho, Nduk, kasembatan to, Nduk Niken, sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah, matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho, kok Kang Mas iki bapak? Piye to, Bu? Iki adik kula. Ah, nggih leres, Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati, Bapak Bapak, Bapak Purnomo. Purnomo enek lagune. Piye sing lagune? Purnomo pedhot Purnomo. Eh, Oh, piye ta kae? Kae beda, kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya, Oh, aku beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kaya kowe iki. kuwi. Lah, Pak Pur ya padha wae, Pak bapak iki ya Purnomo niki nambani. nggih ngoten. Nambani Nambani para-para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kayak sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah, kok Rumari ya? Loh, Pak Pur sing Lamongan kae kan Sampean-sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti. Sampean-sampean. Lho lho. Padha kendengi lho. Makasih. Sama-sama. Lagi omah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Inggih, wiwit sonten nok, nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah, mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya. Binerkan dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi, tikuse ndang minggat. Minggat. Ah, niki ngeten, Bude Niken. Lho, Iya. Nah, Sik sik, kok Bude lho, ngawurmu ku lho lho. kono yo Kang Mas ku dile. Lho. Kaya Bude. Ngersake Pak Wabup menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa, Pak? Lintang Asmara. Ah, mendem wedokan. Lho, sik. Eh, Walah, Lintang Asmara kok untuk mendem wedokan. Iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contone. Contone kaya Bapak Bupati wau oleh nembang ngaturke tembangipun wonten Nyidam Sari. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contone Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Derek terus. Didereke mergo kae nak gak nderek, kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris, Kula mboten melu-melu mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan panjenengane Bu Kesi. Met, komen. Napa? Rene yo, tak mut Ah, raimu ngene. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Kiblat lan uga keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. Niku pun positif nak Pak Bupati karo Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang Wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah, nyapa kok setia buka, muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nah, iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan mendak minggak minggok. Dalangane laris, ganteng. Wah, engko nak kenek sing kontrol bahaya. Lah, bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah, aku wis los dol. Nggih, Sapa ta sing gelem ya? Iya. Nggih. Iya. Jujur ta iki. Enggak, Pak Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane, sepatune putih anyar kuwi, Pak Wakil Bupati. Oh, nggih, Pak. Nggih. Wau mbisiki kula kleru karo weke bojoku, Mas. Lah, komet nggih ngoten no, eh. Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, kulit. Lah, kowe ora weruh komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya, Met, kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena apa, tak kira ditato. Jasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyin. Ah, Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rukun nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kalih kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Amin, nggih. Cekap, Mas Jaya. Ngapunten, namung gamelan, mboten enten musike nggih, Pak. Ah, mboten napa-napa. Nggih. Kasemanten. Nggih, sembah nuwun, Bapak Bupati. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Kang Mas, nggih. Nggih. Sembah nuwun, Pak Nuwun, Wabub, nggih, Pak. Pak Pur, Pak Bupati, sembah kasuwun, sehat selalu ya, Mas Komet. Heeh. Dalem, Pak Wabub, Pak Wabub. Napa niki? Mboten, jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Malah, Pak, niki napa to, Pak? Pak, kula malah ewuh, Pak. Met, aku ora bayar gak apa-apa, Met, wis ditomboki karo Pak Wabub. Nggih. Ngene, Ahe ahe kowe. Koordinator iki aku. Wah, ya ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis entuk ora? Apa? Enggak. Gak. Lho, kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi mbangun musola lah, nek menawa awakmu ape sedekah. Sik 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 sik. Dalah. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak anu, Pak Pak Wabu. Pur, Karo? Pak Kali Mbak Bupati. Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil. Gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini, Pak. Pripun? Kalau nanti ini didum ya, tapi yang di Bahasa Inggris kok apa sih, saya kok didum lho. Dibagi. Ini nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan, Mbak, gitu katanya. Met, kene, Berarti Met. sing tak gawe iki nggo sampean. Iya, katanya gitu. Lah iya, tak gawakno. Iya, makanya. Loh, Kok raimu elek Lah ngono? padha rambadroke ta. Diomong ya. Angger Weh. enek-enekan iki aku piye? Ah, selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Dek, mboten. Nyah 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 ora. Lah iki Mas Yoyo lho jelas. Met. Nyah iki. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Eh, ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong Ya. sabar kuwi. Suwe-suwe ya diidak-idak kancane kaya. Tapi kasihan, kamu tadi nggak dapet? Ndak, Nggak sama sekali. Ndak sama sekali. Ya, ini ada dua sih. Ya wis, berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Eh, lah lho. Lah sapa? Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ning kene lillahi. Ojo, aku sini-sini mosok njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyoh. Ah, engko kono neh. Ora ora. Ora, iki jelas nek iku. Enak kan. Ya. Lah iki. Dibuka sik, Matur dihitung suwun, aja njo kurang. Matur nuwun, Pak, nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki ndak nyuwun ndak sewu. dadi fitnah, ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Wis. Nggih. Jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora ana apa-apa. Piye? Yo jenengan nak badhe buah napa? Eh? Maksudnya iseni. Eh? Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Eh, tak gawa ya ta. Nah, Met, Sapa? milih ndi? Kiri apa kanan? Oh, bedean, Met, bedean, Met. Eh, Nah. sing nyekeli mic mbok aku ae timbang jokok kono ya, Met. Ah, ayo kok ngegron lho wi. Ngegron. Ngegron. Ngegron iku nyapa? Eh? Kok ngegron? Mosok ora kaya. Ya wis, gawakno. Kene slendro, kene slendro kene. Oh ya, kene kene. Engko enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah. Nang, milih. Oh, bedean. Kiri apa kanan? Kanan. Hehehe. Lah lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru-kleru. Nggih. Milih neh, milih neh. Milih neh, mau enggak milih neh? Ya milih neh. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih neh. Iki nek gak mbak kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak apa-apa kok. Wis ora. Oh, ya, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene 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 rene. Ah, wis gak. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis Nah, 100 to? jelas, nah, Iya, ngeten. heeh. Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Heeh. Lho, kok- Sing penting intine lak kita caosne jenengan. Oke. Entuk 100 men mun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, iya. Angger jawabane kodhok Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dijukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodok. Nah, kodok. Ayo. Sampean dhuwit karo kodok milih ndi? Kodok. Nah, ya wis. Met, Met. Duit, Ding. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kono Met, Met, anakmu ya butuh mangan lho, Met. Met. Lah kok wis bergandeng. Lah ya pas to, Salindri karo Salendro. Lah Waduh. Salindri, Salindri iki Salewang iki. Niku Saleho, Pak. Saleho. Salindri Saleho. Iki Lah. wis takdire karo Allah Taala, Met. Allah. Sing lanang ya dasare sing wedok ya ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso gagah dhuwur iki piye Kok maksudnya? sakmono kok gagah dhuwur. Jane iki oh gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku dagelan paling Iki rasanya peleke nyuwun sewu Mas Yoyo. Iki tak Iya. Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa, eneke wong lanang ming loro tok, Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh, milih bunuh diri to mesti, Dik. Umune kan rong ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok eh. Lah ya aluk mati ya. Lho, lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendro napa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Ah. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki wis apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis serasi nggih, Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya, golek dhewe kene-kene. Ngono iki jelas sinden madang geden. Lho, sik. Hah? Madang. Madangkara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki madang geden. Madang karan iki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan apa ora? Sek elegan, lulusan ISI. Oh iya, dadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dik. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu? Kuwi genah Bu Kesi lho. Ngaku-ngaku nyapa to, Pak? Lho, Sik sik. Mbok, mbok kok ora ngaku-ngaku piyai sak alun-alun ini ngerti lek Bu Kesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Lah. Mas Yongge ya kudu profesional. Loh, di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal, Met? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kok kok kono gek apa iki ngaku-ngaku ya. Ayo. Wis sik Bu Kesi, sik tak omong sik Bu Kesi. Dalem, dalem. Kudu kok pikir tenan lho Bu Kesi. Provokasi. Ya, kudu pikir. Provokasi. Sampeyan iki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bu Kesi, sampeyan iki cantik, Nggih. dosen ya to, sinden kondang. Ayo. Mosok gur entuk gemuk kaya ngono, ora mungkin. Nah, nggih. Emoh aku. Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gak nek gemuk iki rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, kotak-kotak. Monggo Coba Bu Kesi, Ibu. Dalem. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah mboten. Piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Ndruk. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Lah nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo kira aku selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Ngopo? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Ah. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo blas. Lho, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria piye? Favoritku ya wis ngono-ngono kuwi. Mbok ya dikon olahraga. Alah, Kaya alah. Mbak Niken niki awake. Tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kehilangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buwuh, jak neda manter GL Max buyanter plebat. Teko omah, lha endi cahe? Sik jare bojomu tau kok kon lari-lari kae. Ah, kan kon lari piye bojomu kene? Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak trimo kelon, Pak. Lah piye? Wis 2 sasi. Loh, kok 2 sasi lari 2 sasi lho. Kae digawa wong, Met. Gak. Gak kayak maraton kayak kok, sumpah. Kayak Kayak. digawa wong. Lho, kowe kok ora kok meneng ae? Terus takon, yo. Aku tak ayem-ayem dhewe. Dikon olahraga sesuai program pemerintah, ibu-ibu PKK ki senam nggih, Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah, senam. Pilates. Anu, fitness. Pilates, pilates. Pilates, nek bojoku kayak fitness. Awake fit, atine ngenes. Dadi aku nek buah ngono dikon nggo mburi ya, gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten emet wis elek bojo iki. Iki piye to bocah kok? Kowe elek bojomu, kula isin Mas kanca niki. Dosa we. Bojomu pegaten enek aku. Kok pegaten ki tak waplok pisan we. Iki guyon ya guyon dirungane para panggowo. Lho, tenan lho. Waduh. Sapa, Mas, sapa? Aku yang ngomong apa to jare? Dirungane sapa? Para panggowo. Wis pegaten Oh, enek. kliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Mas, yo. Nyapa? Kula isin lho, Mas Yoyo. Lah, ngapa? Lah kok kula wingi kan tanggapan ke Nganjuk mampir gawe Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing, Pak, kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Eh? Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Eh, gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet ning ndi sampean kok gak isin, gak wirang karo aku to? Wirang apa, Mas? Ora apa-apa, Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru kang kula ngoten. Ah. Saru piye? Jajal aku ndelok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung biyak ngene to, Met? Kaya dirembeti tekek, Met. Ya omong masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Lah bojoku buka ngono kok trimo mbok rega 2 juta. Lho. Waduh, berarti kowe ora ruwenerno kowe. Pegaten ae ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye, Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to, kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Kok edan. Bandingkan, bandingkan kene. Wah, ngawur. Dadi nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ayo. Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah, Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nek anggere nganggo R iki bir kita Nggih. akeh. Oh. Pilihan, Nduk, iki antarane negara angin apa tombo kangen. Sing penting aja negara api, omahe Avatar kuwi. Negara api. Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggen kula digarap ngangge musik. Musik Nggih. campur sari biasa. Madangkara wis. Madang karo aja maneh kok negara angin iki segara kidul digarap kok. Lho, Segara Kidul lagune Wih. Mas Deni sing terbaru iki. Heeh. Lagune sing piye ku, Met? Sing biyuk. Eh, ngawur ya iki. Ora mengikuti Gen Z ki yo ngono Nggih. kuwi. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa Nggih. menika, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, Alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Nusantara. Luar biasa. Lah menika ugi wonten dawuh, Mas. Nggih. Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebonagung. Oh nggih. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Nggih. Nyuwun gending caping gunung sampun kesupen benjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun Wates. Nggih. Wah, sesuk bengi. Nggih, mengke dalu kalih anu, Mas TB. Nggih kalih Mboten kula. saged lho. Nggih, karo sampean neh. Karo aku Mboten, tau kula geti, mboten. Met. Kok bengi, Met. Eh? Nek kok bengi jelas bayar aku, Met. Soalnya niki nek mbok kandhani mbok jak nonton ngono aku. Nggih. Kowe neh iki. Oh. Nggih. Lungkon. Ora ora, Met. Kono kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo yo. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Dermo. Nah. Pak Dalang, salam hormat kepada Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis, dan bersahaja. Amin amin, matur Dari nuwun, Ketua matur nuwun. Karang Taruna Kabupaten Madiun, Mas Bayu Waji. Ya, nggih, menika. Ugi dipun lenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Oh nggih. Menika Ibu Endang Sulastri. Ya. Bu Endang. Tak tim Bu Bu Endang Endang. menika Oh, nggih, lenggah nggih kalian Bu E Mas Adit nggih. Wau wonten Mas Naryo, wonten Mbak Uun sing mandegani para panembromo sonten wau. Oh nggih. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Oke. Menika kula tak leren sawetawis, tak mbacutne gelaring cerita nggih, Mas. Monggo nderekaken menika, Mas Matur Yoyo. nuwun ingkang kathah. Ya, Nduk, monggo. Rerakit mbacutke gelare sanggit yo tak derekake.